tindak wae ora numpak taksi Mas operator mik beduk mas. Mik beduknya mati kok ini. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu juga. Ya Allah. Niki kula nimbali pripun Pak Dalang, Om Dalang apa Mas Dalang? Terserah seperti ojo kek dalang. Nggih, Mas Dalang nggih. Iya. Kenapa sik ya swapintan kok masih muda kelihatan masih timur. Aku wis tuwek nduk aku. Mila ta? Aku kelahiran 91. 91. Berarti umur berapa Mas Garin? Meh 84. Ngomong kamu kira sira aja sirik karo aku rek. Meh 84. Ngomong kamu kira sira aja sirik karo aku rek. Ayo aja sirik karo aku. Mulai rupamu sebut plek-plek iki. Soalnya kan kalau ganteng kalian jenengan
Iya kalang ganteng golekku pokok wong edan kok delok. Lha wong apa jenenge nek darani kok nduk ki nduk. Napa? Raine diorek-orek koyo Topeng ngono. niku ta? Lho iya topengan koyo ngono. Sik, Kaya apa? ngarani kula kaya wong apa mau? Kaya apa? Kaya wong bento. Kaya wong edan. Iya wong edan. Titikane wong edan piye? Wong edan iki omong dhewe, guyu dhewe, disauri dhewe, ndlemeng dhewe. Sineksenan para tamu sing ngomong dhewe, guyu dhewe, takok dhewe, saur dhewe sewengi muput wau sinten? Dalange nggih. Sinten sing edan? Alhamdulillah. Pun mireng nggih. Karek kowe rek sono rek. Aku malah senjata makan tupan. Ayo semen salah ngarani wong edan. Ora wong Seneng bener. aku. Lho nek kowe ngarani wong edan saiki ngene. Tak terusno omonganmu lho ya. Iya. Lah kok kanca-kanca iki gelem ngiringi wong edan. Ayo, berarti kanca-kanca iki ya termasuk wong edan. Wong edan kok ditabuhi ayo. Lah berarti sangan ngalokne wong sak pirang-pirang lho, Mas. Ayo. Ayo piye? Lah nek Ayo, guru piye? cacat yo genah to. Genah piye? Kenapa piye? Lah yang edan kabeh yo berarti edan tenan iki. Ya lah kok sithik-sithik gelem melu aku nembang aku berarti sithik-sithik yo edan. Iya. Lah kowe barang kok gelem melu aku nek aku wong edan. Lho, aku kan sing kene momong wong edan-edan. Lah nun sewu saiki Mas Gareng. Piye? Saiki wong edan-edan kok diklumpono karo Pak Sakijan. Ayo. Lah piye kuwi, Mas? Mergo Pak Sakijan yo anu. Hebat ya, Mas ya. Pak Sakijan wong bijaksana. Lho udah sana iki piye ya? Wong edan dikelumpukke balik disangoni jek dicepaki dahar malah keporo anggere wong sitok lho kon go balik gedang setundu. Ning temen nuwun sewu Bu. Pak Sakijan kebangetan tenan Bu. Dalange enom ganteng pinter ning dilalah iki yo kebangetan. Kebangetan. Lu mangkat mayang nggo tas iki koyo ngene kok. Ngomong kamu. Tasih sapa iku ora tasku? Sesuk saiki nek mayang yo mbok-mboke koper. Bukan kasih sapa ning ngono iki? Lho tas koyo tas dalange koyo. Ora nggonku iki. Lih taala ora nggonku. Gak percaya sendale lho sendale. Ya Allah. Ora ngarah. Lho, elek-elek dalange mbok selop lho, Mas. Iki lho slapku mau ngamu slop regane 750 tok. Bae kok iso dijupuk. Oh, niku ngene jenengan. Tak kira nggone dalange. Mau ngamu. Kleru to. Leku macake leku diane tak bagus-bagusno. Aku liwat ning tengah-tengah penonton. Wah, dalange. Terima aku sandal aku tas kono. Tiga aku wong edan tenan mau ngamu. Lho, kok gak nggone jenengan? Ora. Kene ya. Sorry ya. Kene saklane dalang resuk ya jente bayarno. Rek mbok ece men karo aku ya nduk ya. Nggih. Trae gareku sirik nduk. Lah iki lho aku dibocori sing bonang. Apa? Terah dalange gak tau nggo tas, biasane lho kresek. Mau ngamu. Tapi aku ora tau nggo tas, Reng. Tenan aku gak tau nggo tas. Lah iya tas ku ada apa? Nyanglok dalang kok nyanglok tas yo gengsi no. Aku duwe asisten jadudan sing tukang nggawa tas no. Lho rumah saya kemplinti. Ajudanmu lho sambat ae. Sambat apa? Ya ajudane nak bareng kene numpak mobil to. Ya, berarti mau ketemu karo ajudane. Heeh, aku cerita ning mburi kono kok. Wah, heeh. Dalange banget enok Mas, sugih ora umum jane. Numpak mobil bareng aku lho Mas, anggere petok dalan alus, ketoke kutho akeh warung turu. Lho bareng dalan grunjal kok tangi. Lho seksine lho, bener-bener ya. Bener to. Bocah-bocah iki wangi sapa Jan? Ya Ya Allah. jirut bocah iki. Paling apik wong urip sing jujur iki kanca-kanca termasuk wong jujur. Tapi yo aku pengen terang-terang dino yo urung turu kok. Lah ndane anggere terus dalan alus kok akeh warung turu no. Heeh, nek dan goja. Pabrik alur ngono lho. Tangi ajak jagongan. Enggak apa-apa ya Cak, terakhir nyambut gawe kalau petuk ngene barang ya ngono. Reka Ya dah. Wes kok nek balik bareng aku wae, bareng aku. Kok jajan bareng. Ya ning bayar JJ lho ya. Aku dhewe yo golek-golek kok. Selamat malam. Sugeng dalu Mbak Lintang. Iya, sugeng dalu juga Mas Gareng. Piye perasaane pinanggih warga ngablak ya Mas ya? Ngablak. Heeh, piye perasaane? Dusun Gunem nggih, Mas. Oh, kok Sanes? dusun? Piye Kecamatan Gunem. Oh, Dusune ngablak. Dusune ngablak. Desane iki Tegal Dawa. Tegal Dawa, Kecamatane Kecamatan Gunem, kabupatenipun Derek Rembang, Rembang. Jawa Tengah. Iya, Gandeng Mbak Mas. Lintang kira saka sisih wetan saka Kediri, Kediri. Kota Tahu. Iya, Mas. Wah, aku bayangno apa enek bakul kaya ngene tahu ndahne enak. Tahu apa kuwi dalalah? Kediri rak terkenal kota tahu. Yo Iya. tahu saka delik. Lah bayangno tahu apa to yo iso geger iki. Nggih, Mas. Mas, saya suka sekali. Seneng piye? Ya remen, Mas. Saged sowan datang dalanipun Ibu Tun nggih wau. Bu Aryatun. Ibu Dia Aryatun. Aryatun. Nggih. Kalih Bapak Su. Kalih Bapak. Kok su iki piye to mau ngamu Reng? Ditanggap orangane Bapak Sakijan.
Oh, lho bocahe ini kembar kok. Ini kembar piye? Sakijan karo Sukijan iki kembar. Munggah. Lah sing digawe Pak Sakijan. Oh iya. Sing kembarane Pak Sukijan. Ya. Lucu. Ini wis pasugatannya banyak sekali Mas Gareng. Piye? Makanannya itu loh banyak sekali. Akeh opo aku kok kene jujuk buri panggung kok. Loh, enek sing teristimewa Mas. Apa? Kopi. Kopi apa? Kopi pahit. Iya. Aku malah entuk mau Apa Mas? kopi bubuk karo iki Dewi. Piye? Kopi ini diombe bubuke bareng-bareng ya. Oh, lho. Lah kowe cuk ngono rumah samu wis entuk kopi, Nduk. Lah aku mangra diteri kopi karo pendarat sentimen karo aku kok. Aku mau wis omong karo pendarat. Apa? Ora kelalen. Lah piye? Pendaratnya kok Mas Gareng nuwun sewu. Dalange biasanya ngombene napa? Gak tau ngombe Mas posoan. Yes. Mula gak diteri. Lah kok ora ono sing ngeteri aku wedang-wedang jae, ta apa biasane aku teko berarti nggih, monggo Mas Pak Gareng. wedange. Ora tak kerja. Wah, pendarat Pendaratnya sentimen karo aku. Mas Gareng, biasanya dalange ini ngunjuk napa? Gak tau ngombe, gak tau mangan Mas. Lah ngopo poso? Dalange ki apik aku ngono. Berarti ya Nek ora mayang dikaitan ya. kok gak dikai tenan. Lah aku lho oleh bagian lho aku njaluk dhewe iki lho ransaku kok ya. Wis ben. Oh, carry berarti. Pendarat iki sentimen karo aku nduk ora apa-apa, Nduk. Ora perkara sentimen ya, Mas. Iya. Pendarat mau teko, ya bener Mas wong dalang bayaran 18 juta dhewe mosok jek njaluk kopi sing di omah. Ya bener Mas aku ngono. Iya bener layak ngono ya. Pendarat yo sentimen karo aku kok. Nek sukun iki jatahe panjak, dalang ya elek-elek ya sampurna. Iku ya padha sukun panjak-panjak iki karo aku. Kok ya teko aku terah. Mas dalang biasanya rokoke apa? Paling apik sukun, sampurna watuk aku. Oh berarti kowe tersangkane mari kowe. Iya lah aku terus ngomong. Lah nek jenengan apa? Lah nek aku ya sampurna to. Ngono Oh, kok. ancen ya nakal Lho, iki. aku bareng muni sampurna, terus aku ya dhek sukun kok. Iya. Tak suamplok kowe rek yo ngono. Bener-bener do sentimen karo aku asli. Ora Mas, aku nyat nek nun sewu kan gandeng aku ya ora udut. Mula aku rokok apa-apa tak tampani. Iya. Kok omah nuwi nun sewu Mas. Iya. Nek rokoke sukun putih ngene iki ya tak ijelno keramik Bu, entuk rupane ya putih. Sapira kuwi keramik ya Mas? Lah yo akeh wong sukune iki entuk sak sulap gedhe ngono kan tak kumpuke kono. Terus nek senior tak jelno keramik rupane ya biru, tak Biru. sumbuke rokoke. Oh, ijo padha warnane. Dadi kenang-kenangan kok nek jenengan dolan nggonku keramik iki sak kotak ngene putih iki sukun putih. Mangke sak kotak ngene kok biru ya senior. Nek rada ireng ngono kae ya sok-sok ya anu apa kae Marlboro. Ya Allah. Terus nek semu coklat kae tuton kae. Tuton. Tuton rokok Berarti apa? sak keramik sak rokok ya Mas? Sak rokok. Iya. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah, piye, Hari ini Oh coba demek to. tapi ya to Mas? Malah bukan muhrim. Engko karo mbak-mbak sinden liyane dirangkuli. Ora mungkin aku Padahal hari ini kita bajunya kapal. Kapal juga sama Ibu Tun juga. Oh iya, Masya Allah gak nyono gak ngira awake dhewe bae jodoh, Pak. Bapak lho Bapak. Bojo jenengan Pak, bojo mayune pol asem. Bojo Lho kok piye kok? Kok udah kok malah miso iki piye maksudnya? Lah dek ora piye to, Pak? Lah piye? Jenengan aku meri Pak asline. Mari kenapa? Bojoku cilik ndek rada lemu bareng-bareng anak pisan bobote 40 anake, Pak. Ora sesarek pelakune ngene, Pak. Ya. Lah kuwi jane bojo apa? Bukan dari bojoku nemeneni tangan ibu sesar ya Bu, ben apik aku. Mau Mas aku dine sesar buah anak mbayi 40 gak sesar. Bareng-bareng ngene pelakune. Ya. Mbah aku repot teko saiki. Mula aku teko saiki ya kulinoku dolan ngene Dewi. Lah apa nek dhewe kowe? Curhat. Ngene dhewe elik wis kok. Ngene dhewe ngene dhewe elik. Kok ngrembug perkara Elik. apane? Gak Kalau ngono. tentang dhewe ya. Ini wis ngene ta iya. Utuke iki. Ora aku ya sorry aku seneng karo sinden moh aku. Mbak Yu, Nggih. caos tetembangan pakurmatan Ya. kunjuk para tamu ingkang sami rawuh. Ya, bener, Reng. Nuwun sewu, Bapakmu tidak pundi Bapak? Bapak sinten? Loh, bapak marah loh Mas. Pak Sakijanmu lho. Mau ibu mbok jaraki ngono? Ora, ketoke bomah jual duit receh apa ya? Kejubir receh digo apa? Lah yo nek wong buah kayak susuk. Ora ngono kok ya. Nuwun sewu Ibu, Bu Ariatun nggih Mas. Iya, Bu Ora. Arya. Ya Ariatun nggih, Budi Apal Ariatun. aku to, Ibu Ariatun. Ari iki cantik, Tun ki sugih, wong ayu sing sugih. Ngerti? Heeh, aku niki bar ngerteki ngono terus dilungi 100 kok. Lambe-lambe ditanggap yo ngono ku. Nun sewu ngersake lagu napa, Bu? Nggih, Butun ora lagu napa? Iya. Dalem-dalem. Alah mboten mireng kok Bu kula, mboten mireng. Melu Mas, melu Mas. Aku rada budek kono. Dadi nek omongan gek rada adoh ini gak pati krungu. Nah rada budek aku ki. Ibu Nun sewu. Mariatun.
Bu Arianton, Wilujeng dalu Ibu, Masya Allah gelange no. Ya Allah, aku kok meri to Mas, kok ya aku tebasna. Alah sesuk tak tukono gelang karet. Hah? Karet iki. Ayo Pi. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Ibu. Mangke ngersake lagu napa Bu? Manut. Manut. Jenengan sing dikitan? Ini adiknya yang dikitan kan Mas. Lho Dek, mau sing ngomongnya aku. Nggih, Bu nggih. Nggih. Adiknya namanya Adik Tamara, ya betul. Nggih, Tamara Febrian. Aku hafal Mas. Saktaria. Ya. Lah ning sing metuki aku mau gak iki. Sapa? Iku mau sing metuki aku. Aku sing dikitan ngono iki. Gak jenengan Mas. Oh, lha ning yo tetep dikitan to mbiyen. Oh ya bener berarti. Mas, sampean biyen ya dikitan to. Koyoke kabeh dikitan ya Teh sampean. Rasa melu-melu iku tak duwe geger iku malah. Iki aku metuk kancaku lawas iki. Mosok sapa? Kanca Facebookan. Wilujeng dalu. Sopo? Kanca Facebook. Mas. Tenan ta ora, Rek? Facebooke Ibu si. jenengan saged Facebookan ta, Bu? Ngapusi. Dia ini kena ngelek gonku nak. Oh iya. Ngelek. Niki nyuwun lagu napa? Adiknya mungkin Manut. Manut juga. Pak jenengan mbok jodoh rene ngapa to, Pak? Monggo mriki, Pak. Ngersake lagu napa lho, gek jang to? Jambu alas ya, Pak ya? Jambu alas, Pak. Joget-joget nggih mangke, Pak. Nggih, adik Napa juga. Mister Mendem napa Mendem wedokan? Napa Mister Mendem? Bojo loro, aja to ah. Mas Gareng. Dawuh, dawuh. Gedhok lintang. Dalah. Jane aku nek ngerti tentang gedhok lintang iki tak gawono lekton jane. Iki Aku apa to? Iki apa to, Pak? ora ngerti kok. Dalah. 10.8. Nek nggo pracek apik 10.12. Sedengan 10 keciliken. Ngawur Mas Gareng. Niki 10.8 nggih. Nggih, siap, matur sembah nuwun. Mungkin Matur sembah nuwun. pun tenggo nggih, Pak nggih. Iki aku tak ngaturi Pak Sakijan riyin jambu alas nggih. Jenengan seneng kok jambu alas. Napa Mister Mendem? Jambu alas kok Mister Mendem, Pak? Mister Mendem. Bukit berbunga ora enek orjene kok. Bukit berbunga. Nek bukit berbulu malah akeh kene. Berbulu piye to? Berbunga. Oh, lu enek orjene nek sing bukit berbulu malah iso digarap. Nyanyi dhewe ya. Sapa guyu tak suwamuk lho. Aku melu, Reng. Guyu ndak boleh gimana? Reng, Guyu ra nang enggak Reng. dalem. Aku melu ah. Ojo kowe wis tuwekno. Ngawu. Ya nembang ya nak ya. Nggih. Niki nembange teng mriki napa teng dhuwur? Teng dhuwur mawon ya. Mriki, teng mriki, teng dhuwur Matur suwun iki. dari Bu Matur Ade. sembah nuwun Bu. Pangestunipun dongake kula laris ya Bu ya. Amin. Kula nggih nggih Bu nggih. Nggih. Reng aku delokno donga, Reng. Bu dongake dalange rabine ya Bu. Ngomong ngamu. Tajer. Lah bojo melik no kok. Ngomong ngamu. Kok elik-elik lah. Sing penting gak bayar angger sasi kaya. Yo kene. Oke siap. Iya. Oke, siap. Ibu Mbak Lintang kuwi opo? Dalem. Kuwi Mbak Lintang mbok kapakno. Iki calonku dhewe ra apa-apa to. Mas? Ngomong ngamu. Lho, lah kenal lho. Wis seragam wis setel. Iki nek ra calon ora iso ngene iki. Rai kok ciduk ngono iki opo? Sidak. Luwung Mas ciduk kena nggo mawi. Ngarani wancane ciduk. Ngomong ngamu jurek mo. Apa lagune Mas Gareng? Mau pake pupu sing ngelongso. Oh iya. Opo sing nelangsa? Iso ora cah aku ora didhawuhi karo karo Pak. Mister Mendem. Pak Sakijan jane aku nek ana dawuh ngene tak usulke. Anu Pak Beto niku campur sarine kula sekalian aku yo. Lho, larisino nek. Yo lho. Piye lah aku yo campur sari rek rumangsaku. Wah, campur sari ku ning kene yo termasuk yo mbah urung tau ditanggep wong kene tapi. Tak kira termasuk lah. Sing digarap iso gamelan ngono ya Mas ya? Iso, lintang asmara iso. Lintang asmara? Iya. Cocok lintang asmara. Iya, yakin gak ngerti aja dikandani kanca-kanca WMC. Besok sama Mas Dalang, besok Mas Dalang sama Mbak Lintang lho. Masa iya aku yo ngono. Saya kan tidak dunung, saya tidak tahu aku. Mau aku dunung tak gawakno. Dalang Gen Z Mas ya. Bahasane campuran ya Mas. Lho Ora iya. apa-apa nok genan. Mosok jenengan gak mireng to? Napa? Kula niki dalang saking desa omah ngisor alas. Ya wis ngono kuwi lumrah. Ngomong ngawur. Wong kuwi nek duwe anan karo celeng. Jangan reng. Ya sembrono nyonyo karo aku. Gak Hei, percaya iki. uripmu ning kene tak gawa aku dibadulas karo Pak Sakijan. Aku nek duwe gak bakal gagas Mas aku. Nek gak gagas piye? Kira tak titan duwe kuning malah do jugruk nganti. Kemanyek gua ya. Ayo, lintang asmara, ayo to. Digarap. Ayo coba kaya Mas Meng. Yo detekke. Yo yo. So. Ya, sok tak gaterut bintang tamu damar pelanduk lintang coklat ini. Nggih Mas Dalang. Ya.
Ya Sulaksmi garing ku wis ora masuk. Ah lah iya kok gak kena dijak. Ora dijak. Wah, gak paham lho yo. Kadang ibu Kowe ora paham. Apa? Lah ibu ket mau ngedepi aku kok. Kenapa? Dang wis ben sithik wae ngono. Ngomong ora. Ora ngono. Mboten nggih ibu. Tandukipun apa Bu? Tandukipun apa malih? Manut sing penakna yo. Sing penak.
Mangu. Waduh. Bu, anu butun wingi mboten nyuwun original kula butuh jenengan. Mangu iki Jadi komplit tak gono sak damar kula lah. Wah, kuino iki mau ya. Mangu iki pelok barang lho. Piye? Mangu woh peksi manyura. Sawung kluro. Aduh, salah informasi mari aku mau gak usul aku. Heeh. Anu Bu. Mangu iki apa enak ya ini. Lagunya Anu, sing anyar Bu, tak kan ini sing anyar yang film Kijing Miring. sing miring. Lawas kuwi, Mas. Apa ya? Ngene, ayo rebukan ta. Sing iso digarap nganggo krawitan ning lagu anyar. Apa kuwi, Mas? Ayo, aku takok cacah iki lho sing Jonabu kok. Aku numuni gak kene ora tau anu digarap ora repot. Sing kulino digarap mawon ngoten ya Mas ya? Ya. Ngoten ya Bu ya. Penting jenengan joget nih. Manis sih manis Pena. Manis dek lintang apaan? Oh apa ya? Udah. Aku wah buton nang gue man tak gaweno. Orjene buton aku gak ngerti. Pripun Bapak Dalang? Napa mboten Aku ora konfirmasi? ngerti tenan anu dek lintang aku nggowo iki lho, bekakas iki lho tok aku. Oh, terus aku mbok sepeleke gen gamelan tok ngono. Lah lek cangkemmu karo jen ra cocok cangkemmu kok. Ora mungkin cocok, cangkemku cocok kali sampeyan. Iya. Aku gak ngerti tenan do. Aku terus ngerti tenan tak usulke karo butun aku. Wah, aku salah informasi tenan iki. Apa Mas? Apa mau sedene? Katresnan jati ya, Nek. Asmara nola, Nek. Asmara dene ora apa-apa. Smarendana. Wis mumetno kabeh kok. Anu sik. Seraginan ya Nak ya. Seraginan apa sing seraginan sing kepenak seraginan. Malah di lintang, heeh. Sing anyar Mas. Rondo kempling. Cocok aku, cocok. Jumbuke kahananmu yo. Kenapa Ibu? Iki gur lagu lho Bu ya. Lagu, nggih. Gur critake cah iki lho, critake cah iki. Rondo kempling cah iki lho Bu, gur cah iki lho. Ayo, Mas. Heeh. Ibu joget gue iki. Ya yo. Geser no, ben ibu ning tengah no. Ayo ning tengah. Ben ke syuting lho, ke syuting.
badhe